Dodol males ora ngomong. Aduh, mumet Mas. Ora ngomong-ngomong. Sehat aku. Gatut kaca tangane ampuh man kalah karo bocah nom isin gagahmu gagah gedhemu gedhe gedhe kok ora tepi kene ngopo nggih man lho niate iki menang ora ono wong sing jenenge perang niate kalah ning bumi kula man kula ngantem boten dipun damel raos banjur nek gan kaca ngantem tangane antep banget muni kena kaya niku man bulung getok-getok gagah kula mendeleng mawon kula jantem malih tegelut mendeleng Gatut kaca kula jotos wi mendeleng ning angger mendelenge Gatut kaca mendeleng wani angger kula mendeleng wis ora weruh ngewong pating beliar jelengane man maju ngisin-isin ke wong karo bayi ora wani mulane sing jenenge perang kuwi kudune nganggo ngelmune perang canda mungsuh maning oh ngiman dados sing jenenge perang niku ana ngelmune perang iya tubruk kiwa mlumpat nengen tubruk nengen mlumpat kiwa mulai mungsuh Gatut kaca cekel canda tendang ora sida ya wis alayo mboten wani marai pripun kok Gatut kacane ngamuk mani sampeyan jare kondang wong pinter peperangan kuwi teligem piye sing jenenge wong tambah umur ya nggo mlaku sesuai angel napase ya cekak ning kala mangsane enten wong tuwa seneng perang lho Mas contone Bapak Durna niku rampun sepuh. Upama kula etung yuswane Pendhita Durna niku 70 tahun langkung. Ning semangate kok kepengin bojo karo prawan niku, Mas. Napa kinten-kinten mangke napase mboten pedhot teng dalan. Bulan. Sere hormat mangke Durna dijotosi karo cekung. Rame niki calone rame banget. Seneng sampean seneng banget. Ngerti Durna di kampung seneng banget. Wong kaya kaki-kaki karo boleh diperawan. Kene ora dinggo. Lapase becek aku gajiwe perawan. Maning golek cing banduke contoh maning. Durna.
pengakul bilang ngambiaken kaya wong jolo rebutan kaya Pican Pati. Oh, Gatot Kaca. Perkara kula ora ana sing dibeteni memper. Kula ki ora duwe katindahan apa-apa ning nyempet ditodro sing maju nang peperangan kowe kudu wedi. Ya tawane yo boleh papan jembar. Dene menten ya. Kita di Lombok ya lah. Hormat ya. Hormat kepiye? Kelingan anak Werkudara kuwi nyetep ilmune Pendhita Dono. Akeh bapakmu weruh aku wae ngajeni. Lho kok sing dadi anak ora ngajeni? Kewalat ya wedi. Wedi ya lah malah. Ayo tanding. Aja kulo pagi mriyang ya. Tanding. Drona kok dihormati apa? Ya, tapi kok Pendhita Drona niku mboten perlu diajeni yang pendhita liyane itu li resik lahir batin lan Drona umure wis 70 punjul arep golek perawan. Dituntun ora gelem. Wong daya mlaku dhewek sengkuni. Apa iya kon? Nggih. Ngragapi duit bae keliru. Boleh duit si menanang di wis kelale dituntun ora gelem tangane kaya gumene ta nyurati sinden. Turno nggih. Jenenge Petrona. Gatot Kaca, bawon. Aku nang matur Samaran paman rasa sumo menanging peperangan ora kena kanggo srana mboyo kalawan kadang Gusti Rasawati lakek napa sih ana kudangan sang triman katresnani ana pirang-pirangan yen pancen bejane Janaka pamanmu si Janaka supaya suwaning negara Silomira ning yen bejane Pendhita Durna supaya Pangeran Janaka go nglenggono manglakon iki. Bila temat rambi Pangeran Janaka nggih ya kawuran tugas lan paman kula pamit. Dene padha seneng. Pangajap ring tawang oh susu angin ngendi anggone kelawan kali engkang kong kelawan kali engkang kong
kalayat warayang ada tumaringkut kodeng wong simbaran dodong Kebatul katong mendung kalingi prabaning basonto sinelo sinaring lasun kate sesautan yaya lating banglut mati pengari bobon dari kauraning mendung merebawani gelaring negara kencana jajar Lawsi turi pareng lenggau turi mriku nengge Prabu Dewa Rantuka Gagah Prakoso Birawa Gunting Wong Simbare Dodo netrane mencorong kaya mripating singa barong pasuran wengis androkala drana pindha cantuking baita ora wis uler geni agungan sunglandhem bebasan kaya trisula nalika semana kantheng suwanipun Wiratoga yusang bangan toga dalah suwanipun Kilurasara Wita datan kantun suwanipun Degya Yaksa Dewa Ragi mutun sak gubuk keranggon mangkon alun kurang gading ing kababaring lisan Praseksa Guru kagiri-giri Musus lisus mawalasa Pareko melatyo majajar Bung
bumi bolo madhep marathi marathi magarapo binarathi binarathi Hendra Iwan Kuludra Mas Pati Raja Dewangkute Yaksa Dewa gence wali gence sadacetan wali kobra ingkang adi kula kepatihan ngaturaken pangabekti konjuk sinuwun pepundhen kula akar lega terus sing nala pangestuning sun tampanana Dewi inggih kula tampi kapundi sing pun dadosaken jejimat monggo enggal dangu swanipun ingkang adi tangga sinuwun kok wonten paring pangandika Gusti nimbaling ngabdi kula tubuh wijana mantri Sarawita Dangu mboten katingal nggih kepareng ngaturaken pangabekti niku yo kabeh wis tak tampa ning aja nganti kedawan gagang ibarat sampur kang tinali tangga ki wong ki sugih pengalaman ora awak ana tambane go yen dipijeti diurut yen loro sirah Gong obat sakit kepala ngenten ning nek loro asmara Gong cara kowe priwe ta lara asmara niku kudu bisa urip bareng-bareng karo wong wedon sing ditresnani niku Jangan bisa mendes bareng ya urip bareng-bareng Gong kuwi anggere uripe bareng niku lega rasane ngati bagus bloko kae Gong aku lagi kesengsem kalawan citrane Dewi Rasawati saka negara Selomira ning kabar sing tak tampa aku supaya mejak tresna ana pira Gong nggih mboten ngertos lho Togo ora ngerti Gong nggih awit niku sing jenenge pandhereng katresnan niku gumantung manggone wonten ati. Arepa gegarane wong akrama dubanda dudurupa ati pawitane. Waton niku wis kecekel alampun niku. Mula gandeng aku rumangsa coblok ing babagan seserpan. Aku arep laku durat moko. Ora nyolong bondo ning arep nyolong wanita sing tak tresnani. Saka pinemumu piye, Gong? Jane dewa niku paling jodoh tali mangsa, Dewa Dewi Bathara Betari Kendhang Pendhita Ratu Sumaning Putri. Rasek sarasek sining mbok bojane panjenengan ini. Kula nuwun paring pangandika. Sawetara ingsun bakal jengkal Mandyabala supaya krik lampik berungkat kimpun sikap gaman landhep semongso-mongso ana peperangan aja nganti padha gawiran marang anggonku tresna karo Rasawati sang pati sigra ananta baris nyawiciku mala dampya-dampya kumret kot lambahe binarung grapya watang agati kumelar ngebaki surat irame kumuro gelar subar wonten alun-alun derek ngerti tapi pun ayo ayo ayo
Baris ayo baris baris baris. Sang Ramandaya Pati ana yang sokang Sang Rama namane Wilkatang sini sejake roning wari Bathuk Kulam Tampada Wong wilage ngawi kramas Rama sidhem karing barulang. Kabar sing tak tampa perangane wong Pandhawa bakal amboyongi kalawan putri sapa ing Selongira. Nanging jarine akeh kang padha nggayuh bebasan bantil layang jeblok mangsi kanthi ana sayembara. Sapa wong lanang sing bisa mbathang cangkriman katesan ora pira undune bakal diladeni katresnan. Baning Sang Senggana tau tate tau ngrasake dadi nandhang asmaraku rumangsa
sapa sira kudu dinggo sapa pra kang kudu mengkone kudu pra kang sejati tresna lair tandesing batin ora tresna wong kanggo srana dedolanan srentenging ati ora kepenak kaya wadya bolo ingkang bakal gawe geger Sromira mandheg Hanoman ingkang bakal dadi benteng lan negara Sromira. Praboto abang kaulang garap mangwing mongso mangwing mongso amin tolawanan grosro singa nabdo kadyoyo nanobro Kathah putih bokno bisa tata jalwengan dekake marang aku. Bodo ngendi dangamu sapa prajekamu? Abu arep apa? Ados saka negara Kencana Jajar Prabu Dewa Ratmuka aranku. Nalendra Kencana Jajar Prabu Dewa Ratmuka. Yo bali pitakon Senggono Anoman. Senggono Anoman Rama Dayapati Wanara Seta Gembong Mangriawan. Papan dunungmu ing mertapan Kendari Sada bedas elek kaya ngono kok pendhita. Banjur karepmu apa? Nyolowadi banget kaya Duratmaka konangan mripatmu jelalatan. Arep nyolong putri saka negara Sromira timbang nglamar urung karuan ditampa solonge putrine. Runtuh parimeksa. Monggo katresnan kuwi mau duwe sekuati ana wong lanang kepengin boyong karo wanita dilakoni dadi Duratmaka. Aku nyebut ora trima. Kethek butane lutung bingung. Kelakon tajah kala mangsa dening aku.
Amer betul sekali. Terampil sebulan. Yes. Aduh, kok. Toto Pandhawa tinata gatewe saya ngindreksa sara maruta kawana marga samirana lan warayang panca bayu nembe iki ketanggur mungsuh go mung karo kethek budatek lutung bingung munyuk nyanyuk ing nyatane tubruk iwa mlumpat nengen tubruk nengen mlumpat mangiwa go para panika kethek nika dilasing senawati lho kowe ngerti go kala kula wong sing ora brayane ngerti anu mon ala ngerti mbok laire kula ngerti laire ngerti go kala ngerti apa ya Sarawita ki ngerti wong tokok sing golek nang dukun Cokul mula nyuruh biyungan omen ya ora wawu. Ngerti donga dukun sing ana hubungan apa karo biyungan omen. Apa kira kasih golek nang dukun baji kae iki. Lairan omen ora ngerti kok ngertos. Anoman Ramandaya Pati Wanara Setan iku putraning Bathara Guru sing patutan Dewi Anjani saking Pancuran Manik Bandara. Putraning dewa kok ana dewa kok peputur karo menungso ki kepiye kok? Ya tanggung jawab. Masa iya anak dewa-dewa mana karo menungsa ringokna kita nun sewu nggih ya kok rin Anjani niku asine bocah wedon ayu banget sinden piye kok kala sinden lewat Anjani niku teng Pancuran Manik Bandarata jaman tesino ayune ora lumrah pembahasan kaya widadari duwe sedulur Anjani Guarso Guarsi ning bareng ana lakon Cupu Manik Astagina sing isine lengare Wanda putraning Resi Gotama sing patutan Dewi Pindarti pada rebutan Cupu Manik Astagina sing kecemplung nang Telaga Madirda satemah pada dadi kethek sing ngene wong ayu dadi kethek nggih sing ngene wong bagus dadi kethek Guarso Guarsi dadi kethek Sugriwa Subali nah Anjani dadi kethek wedon menaja mrinatine tapak nang sangisore wit asem nang pinggiring kali tapan nyanduka kemben rekmo nang klambi apa bae Bathara Guru liwat nang kayangan weruh awit ana gara-gara sing tukul nang Kersapada kekejer nang Dirgantara weruh ana wong wedon tapak pasulane ketutupan rambut niku kene mengene jon ana sandangane gas netes naktir talarangan ada teman mbak siji nang godhong pulas loro nang godhong sinom sing nang godhong pulas dadi buta putih jenenge Pulasio sing nang godhong sinom didar dadi kethek Anoman niku kowe ngerti kok
sampun rating-rating naga sari mulat pangandhap katinggal manut ayu purwaki dutaning Rama Wijaya wajibing menungso apa meneh dilasing satriya bisa ngrungkepi marang bumi kelahiran gelem ngorbanake bondo yen perlu nyawa apa meneh negara klurgan parang murka kaping pindho bisa dadi pengayun tumraping para pandhita para brahmana para kiai rajan beda gumulan kapercayan ora kena dibeda-bedake urip mangke marang kerukunan yen rukun bisa gawe sentosa yen wong congkrah iso gawe bubrah dene kaping telu sipate menungso kudu welas asih marang kawulodasi ora kena beda-bedake marang sepadaning urip dene kaping papat bawa laksana tuwing janji latilan pakati kudu nyawiji tegese ucap lan tindak ora kena cengkak ajining diri sekoladi ajining salira saka busana para menungso duwe pangkat dhuwur yen manclame-cling ngendikane uripe ora bakal kajen kebo dadunge menungso ngendikane dene pungkasane tumindak iku kudu bener kanthi dasar adil manut waring kitab suci Wahyuning Ilang Raden mugi satringing beningiting saged amboyong ingkang putri saking negari Sriwiradadi seneng kanan goro-goro kowe langit gonjang-ganjing aduh Oh
Eko bumi dwi sawatriku